mobil koncone direntakan wong berbulan esuk ngono lah mesisan wektune jik. Bensin ya jik oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Kembali lagi di Kanjon Channel, bos. Jadi ceritanya ini aku mau arep tanya-tanya karo Pak Dik, bos. Mau tanya-tanya karo Pak Dik tentang tor. Jadi iki Pak Dik iki kantor wes 5 kota, bos. Jadi 5 kota iki aku pengen tanya-tanya. Kesele kaya apa ngono, tur 5 kota. Lah dadi iki enek Mas Gendon karo Mas Rio pas ketepaan ki nggih. Bar dolan kon ndi nggih? Oh, Caruban. Kok Caruban? Iya. Nah, dadi iki Mas Rio karo Mas Gendon ki dolan kok Caruban, bos. Dadi ki tanggoku, bro, ki Mas Gendon, Mas Rio ki. Nek Rio ki terano apa ya nek karo aku? Ponakan yo. Lah dadi ponakanku, bos. Dolan Caruban nggih tak telepon, takon mampir rene tak ajak mulih bareng, bos. Lah mengke kok roh nek ning kene. Omahe kok langsung jujuk no. Berarti wis tau rene. Ya wis tahu. Oh wis tau rene. Rene mbiyen mek apa? Apa ya? Apa dari ini? Munjung. Jum-jum. Lah belum. Biasane ki nek rene iki munjung, ora ngarang ra mek apa-apa, mesti munjung. Lah dadi iki aku pengen tanya-tanya karo Pak Dik, bos. Dadi iki Pak Dik, Mbak Rin ki tak tekoni kabeh iki. Kaiso. Lah dah iki enek. Ki sapa to ki? Mosok Kadir ki? Tir, piye lagi tangi Kadir. Bu masa metu terus din kata. Aku udah bingung di apa iki disupiri putri to. Aku ngetri. Lah wis iso nyoper orang ngono ya. Jadi Lah kan udah bingung ini Mbak Maya. Anu Bu Rine mah dijembuk kan. Lah iki nyapa gudulanan. Megah aku ngono to. Aman banget sih tenang ngono to. Yo Lah kan? Putri. Yo kan wong ngeber ngerentah mobil. Yo. Mobilnya legap kono Mbak Rin. Lah ono mbok rental aku no. Masa lagi tangi Tir nggih, Tir? Mobil koncone direntakan wong berbulan esuk ngono lah mesisan wektune jik. Bensin ya jik oke, tapi ora pas maksudnya ngedeni iki pas maju mundur anu kuwi tok puter ka lho. Oh. Heeh, Dadi- aku wis gak ngantuk aku ngantuk to bengi. Karo Mbak Maya tok. Ki dadi aku pengen tanya-tanya karo Pak Dik, bro. Takon apa kuwi lho? Ya takon masalah tur kan 5 kota ta, Pak Dik? Masalah tur. Ya 5 kota. Dadi Takon apa? awakmu ki rasane kaya apa kesele ngono lho. Gak kesoblas. Gak kesoblas. Karena segala sesuatu ki nak dimain karo seneng, ikhlas, lahir batin ngono gak terasa. Tapi nak mergaya apa nak ngersulong ngono Gampang kesel ya? kesel alah lungguh ngono ra penak. Lah yen penggane morak marik lho Jon, ngene kan Lho, lho. riwayat njajal. Ngetutno rono, ngetutno rene. Iya. Iya. Heeh, to ndi sing ngurusi kaos, ndi sing ngurusi. Ngurusi kursi, ngurusi karcis aku lho di bengi lho Yo nginget. sing anu bantu nek kan Kan sing bener Pak Ruda. Apa wi pas ning ngarep gedhe, Ya, enak, mati enak. langsung kan metu. Lah kan blek parkire ada mubeng neh kok. Iya. Heeh, wis pati sama medun langsung medun. kok enak kono enggak kok. Dadi ki masak apa to, Pak Dik? Masak air. Masak air, Bos. Kok masak air tuh, tapi bro. Tapi ki rencananya sampean melu terus. Gak, ya melu sing nang luar Jawa ya orang. Nah, somuk. Sumuk, Bos. Malah sungkan, Bos. Aku tanya-tanya karo Pak Dik ki sungkan biyen keplak-keplakan ki biasa. Saiki kok malah sungkan apa ya? Dadi ki malah sungkan aku. Takon-takon biyen keplak-keplakan iki lho. Ki korek apa jaman biyen tak sapa? Ya kok jek enek korek kayak ngono to. Nggih. Nggih. Iya. Arep diombe sih yo, digwek Kuwi angel korek wi yo ngaku golek ngono e katok kok. Setting Mega lho. Kok setting Mega? Seteng nek. Alhamdulillah. Nek kopet ta. Kowe ndek ndelok. Ya ndelok lah kan wiwot ngono to ndelok sampean kan ngiwot ngono. Iku piye? Wiwot ki yo pokoke mlebu metu ngurusi kaos, ngurusi kursi, ngurusi pokoke kaya ngurusi sing bagian reno-reno lho. Ya penjinak bom barang kuwi nek wong arep bom barang kuwi wis tak deteksi sik ngono kuwi.
Tapi Cik tetap anu ya, semangat gak kesel ya. Nah, semangat terus. Semangat tadi ki semangat job biyen ki nek kono ki anu tetep semangat. Mbok apa enak semangat job biyen. Pengen golek kidang lho mbok udan deres apa. Iki kono Ya nak duwe udan, tujuan ki terus. Oh, tujuan belor, tujuan apa ki? Masa mau udan biyen gak wegah piye? Juga aku. Pokoknya nanti tujuan mbok udan angin dhuwur war-war kan. Ledek nyamper blang-blang ini mlaku ae. Anak wong kan wis pedhot to, tengah dalan. Tek perjalanane nak berburu kan adoh, tetep budal. Budal. Biyen kene ndi pas aku ning Saradan mbok kon meneh wis sedina ra weh obah. Saradan dito. Jire malah Saradan etuan. Nggawane kulit nangka jering gesang. Oh, Patak Kere, pos 17, hutan lindung guys, ini kono terus ya. Hutan lindung. Jadi aku mbiyen tau dicaro ngono ki dikon meneh wit ki sedina aku gak oleh medun yo gak oleh obah, gak oleh watuk lho gak oleh ngentut gak oleh. Gak oleh, Bos. Lha piye tanah golek berburu ki ya kudu Meneng ya. meneng. Jadi Pak Dik ki pokoke jiwa semangat iki jog biyen ki gak nek berubah. Pokoke jog aku kenal Pak Dik ki pokoke jiwa semangatnya tetep sik. Iki lho tuwek lho Cik, semangate Cik Bong. Kita wis tuwesen. Wis to. Kuwane ya sing Iya, landai. wis. Megal guyu. Megal guyu. Megal sik nom megal. Megal sik nom sik cilik. Iki ngono. Blingseng pernah tak jak neng ndi iki. Ana nglambangan pondi. Wis gak mampu dhek. Paket delok perjalanane dalan angel dhek. Iya. Wis teko tengah-tengah alas iki kuwi urung teko lokasi. Mulai. Lah mulai kan kok ora roh dalane. Dadine ora balik, malah diterusno ning desa kono. Jadi metu Temayang kok. Lah kok metu Temayang to? Metu anu. Nek nglambangan ki metune ndi? Padabang ya? Padabang. Duduk metu ku jero pengen ku nembus endi iki? Kalongan. Oh nembus Pekalongan. Kalongan. Kalongan ki kulone Kelambangan. Kelambangan. Nah, Kalongan desa Kalongan. Wis krungu pitik kemuruk wis ira dianu. Pitik aku cek ming, kok jero neh. Blingseng wis tak mantuk aja. Aku sik terus. Jadi pernah satu hari rong dino rong bengi. Jadi aku bengi ini mulai. Jadi ini aku budal awan jam 12 perjalanan sampai kono bengi. Aku bengi belor terus di awannya sedino. Terus sore ini aku perjalanan mulai sampai teko omah jam 2 bengi. Lah mangan Maneng desa. Jadi aku kan jam 12 budal iki aku nggo bekal. Karepane dikai bekal. Bontot engko tak pangan bengi. Papan bengi buntute gede, wego sambel kacang karo tahu. Gak gampang mambu payek. Gak gampang mambu ngono-ngono tok nemet gerih ngono kuwi. Ya, tapi berarti pecel iki anu, pecel apa? Garing dhewe-dhewe. Garing dhewe-dhewe. Tahu pas bontot gak kena dipangan. Ini bedil gak fokus karo nyambi karo Giono. Pakai jero jok, bensin disibak. Bensinnya kutar. Nah, neng nggon kuwi. Pindang gede-gede tuna wae lho, tuna wisma wae lho. Iya. Ambune bensin, pangketapan bensin. Pangan segone gak iso full, saithik tok wis gak kuat aku. Antep iki lho. Bensin. Pomo di diblokno le blok mekan ya. Mekan. Gak kena dipangan. Terus pengalaman pahit neh ya gak pahit, seneng campur susah. Wis tekan jero alas aku oleh celeng bobot 86 bumbu. Dadi aku oleh jam sore caine iki yang bedil mikul kuwi sampai teko montore cedak teman munggah ngono. Kuwi teko adan isak kuwi. Tapi nyapa ya, nek karo aku ki kok mesti oleh ki raset, Tau oleh celeng lho. Celeng lho gedhe sak bal ki lho. Alah sak tewel. Ya kae sing dibedil temu wong kae ditanggung kae. Kan bobot 50-an. Tapi jane oleh. Tapi sampean tak omongi ngidul. Lah sampean ngajak guling ngetan. Ngetan. Lah sing akeh kolone ning ngetan ternyata sing idul. Sing tak godak. Jadi dulu pernah celeng itu koloni.
Nah, tak bedil sing paling yo gak gede nemen sing tanggung. Blayeng lah, kawanan iki akeh sing ngetan timbang idul. Nah, ternyata sing mati sing kuwi. Dadine semburat. Itu kan siji apa loro? Loro tanggung-tanggung kae. Dipek kon mubeng terus nang pinggiratan. Akhire Pagine digonceng lewat kono. Ngalah. Karo jan B. Iya. Kuwi leleh gak kono leleh nemu sapa yang bedil ndek bengi. Aduh ngene. Kuwi tapi oleh tapi celu iki Nek sing cilik. celeng cuma tinggi dolanan karo kirek mbiyen iki dolanan nggur dikebu itok karo kirek kuwi wis lemes. Angger Kena dicekel. rono digodak dipapake dikakai sikil ngene. Gak kireke ireng. Jadi sing anu ya, mendem telung dino balik ya ya. Heeh. Kireke jenenge Black. Black, jenenge Black. Black. Bandel pol kirek iki. Blacky Man. Jenenge Blacky Man. Lelah celeng wis tompaki. Ditompaki tenan celeng. Wong apa wi? Diendrim wong ya, diendrim wong wi wis mati mbumbuh kudanan wi telung dino wi mulih wi teles kabeh ngono ta kan. Turu wae. Gak duwe daging. Didudai wong ning pinggir kali kono lho. Nang ndi tak goleki gak temu. Ngono ron enek wong neh kono celeng mendem asu mendem tak goleki gak temu. Bisa 3 dino Akhire mulih di. gak ditukul. Asu ning kono lho, kawuru ngono tak celuki lak kretek-kretek ning glagahan ngono. Ya kurung sakno. Tak susu. Urip. Saiki karek dan acil. Aja bos saiki. Itu nak untuk berburu apa ki kewan ngikut tok. Jadi gak adu sepit. Jadi kita nembak ngono lo lagi jebuk nasu. Tapi nak biawak, garangan, luwak ngono sebangsa-bangsane regul ini iso ngatasi. Tapi nak celeng, gidang gak mampu karena cebol postur tubuh cilik tapi pinter. Ngono. Kono cuma nggur-tinggu nglacak tok. Yo nglacak. Acil kan cik terlalu kecil to. Dadi nek karo koyo celeng, koyo idang wis gak ngatasi. Kemarin sing gedhi bobot 98 kae. Sing ning nggonem. Iya. Yo nganggo acil. Terus demben, kowe kan melok pra. Dinyali kan lho. Melu to. Nyaut celeng lho ya. Iya. Nyaut celeng cilik ngono. Tapi akhirnya kan gak temu to. Lah tenan ora fokus berburu awake di live kok. Kan posisine kan live. Jadi Adil wi iso nggodake celeng kuwi padahal wis kena soalnya Cangkeme kan darah wis tok. kena darah misal. Wong celenge muni. Ngono. Ngono lho. Dadi ngono. Cerita karo mbiyen karo Pak Dik iki pokoke wis suwe aku karo Pak Dik wis Alas ejek ketel mbiyen kowe jek enom, ejek bocah to. lagi bocah. Takon gandoli joki, dia sebagai joki nak musim berburu ngono. Jadi kita harus punya joki, aku sing belor ngono. Nah, kowe eneng tembak ngono. Tau nesu pas mbedili nang ulo-ulo dibedili kang aku mbiyen ping 10 gak Dan kena. langsung hop lek tak bedilku banter ngono to. Malah tar lele ra temu to. Ping 10 lho, ora kena. Kita nek gidang turu dibedili. Malah arti jibar ke ana watu. Jane krungu ya, Kek. Tak bengok krungu. to. Krungu. Tapi kono daya-daya, Dang dang kena. Makane lurus karo aku. Dadi misal pelurune kloset yo ning aku. Iya. Dowok ngono. Tapi cedak karo aku cuman eneng Jurang ya. ora. Kayak mereng ngono. Kalen, lha iki eneng sentro, ngerti sentro ora? Iya, sentro. Rawatan. Iya. Jadi ngene rawatan. So, Lah kayak kita ning gedang alas kene, kedang-kedang tok saithik tok. Paling 3 meter ngono. Kok nggon aku gak ketok. Tak bedil jane tak bedil gedang ya siklimpruk to. Ya wis to nek sing bedil apaan mesti langsung klimpruk. Lah dibedil iki aku ping 10 kuwi gak kena. Saking daya-daya gal mbok dibedil ngamuk kadang dhuwur barang mbok dibedil kok. Gak mergo dhek gak kulino nembak. Lah sentere ning kene. Sentere pas kidang tapi arahe bedil rono. Tidak, Pak. Iya. Ngene sentere wis pas kidang to. Lah alure rono. Duar ya ora kenek to, duar. Lah ping 10 kudune nabrak, peluru itu nabrak dia kaget, pasti nyolot, Tetep nyolot. nyolot. Tapi ora nyolot blas, Bos. Gak turu kuwi gak nyolot blas.
tono asu perkara kuwi. Aku no asu terus bos keringet kok di anu ke lah kurang godak kidang mlayu-mlayu ngono wis. Akhirnya gak oleh apa-apa to kae. Dek medane jurang-jurang ngono ora oleh apa-apa to. Salah. Tapi bar kae aku olehku malah iki. Dalan Dunggatik kuwi sing arah ulung-ulung kuwi nang jurang jeburu sing kulon kae. Iya. Lah kita nyemplung rono tak papak aku ngisor ternyata yang kaline wi iki tak mantep. Wis sampean pas kan. Aku rilo tak papak pokoke. Mate kuwi iso kompian. Mate kuwi tak kok ning burung celorot-celorot kono aku wis merlu wingkar ning ngisor. Aku biar ning sajembu klampok. Rono gak iso tebing-tebing to karek ning liwat kali ini. Nongko kae to. Heeh. Teng. Kocak. Karo nyambi malah bidang apa to kae? Titi sak seru to. Bedil nyambi unine bedil mak. Karo. Aku kesel kae. Bah ya aku sing ikang matur ning areng-areng kono gak budak sampe balik ning nyambi neh ya lho. Tapi kita seluman bumbu kok dibedil lho. Wis ning ngarepe nyambi lho gak muni bedil. Bedil gak muni karena mungkin bedil iki ken angine apa rusak. Susah. Lah tapi tinggi bedil nih sing kidul kan enek to kae. Kidang ning ngandik pring-pring kan enek to kae. Nggih bedilku. Oke nggih bedil ya, Mas. Bedilku. Lah aku kucing. Mulih kan to? Iya, mulai. Tak santri koyo kucing lop. Ana mbek kucing mbok apa luwak. Warane melingkar ana baik kidang. Dibagi kidang bu. Dia malah bu. Beke kidang malah ngenyek. Kidang. Oi. Ngono. Nah, ono lho ceritane. Jadi ya vlog hari ini cukup sampai kini sek. Pokoknya ditonton terus vlog berikutnya. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.